like, comment, subscribe di channelnya Pelayang Musiman. Ayo, ayo.
Anjing seni budaya Agung Samudra. Komar. Daerah Gering Sasana Agung Samudra. Aku calon tepuk tangane para pamirsa kali bolo kene ya. Tepuk tangan selama lho. Amin. Amin. Amin.
Thank you.
pasti jadi urung. Oh,
sawit jeneng sinar trio kami nuncul lakon pendek silah marang jalan ngesot aku apa diampurmu sing patah dagu layak tenayo maju bukti sempatan bongko darah bumi aku No.
aku dikriyok batul wono aku ya mbak. Kowe jaluk manten lanang pon jaluk manten wedok le. Wah, ada itu mandane ayo. Kita opo dhisik. 10.000 nek tangane nek raine 100.000 pas natane. Monggo Mbak Yu mantan kalian Kang Mas mantan. Jajal. Wah, wah. Gambuhe, gambuhe tangane kon gaplang lho. Tak jajali lah. Ki masalah iki tunggal guru, tunggal guru. Tangane kon linting. Lengene kon linting kabeh. Lengene kon linting. Gayane setan teng. Gayane setan teng. Iki ala kanugrahane sangka gambo. Hah? Kembange guru kedene ngamu jajal tenan. Sekti tanpa berguru, pinter tanpa sekolah nak jodoh, kawin tanpa rabi. Wah aku bendahara deh. Eh? Gimana nih? Kasir, kasir aku bendahara. Podo-podo kasir, ya aku loh Mar. Mas, mas aku yuk kecil Mar. Podo maju aku. Iya. Tepuk tangan aja rame, tepuk tangan. Sampai jumpa di video selanjutnya.